dan yang terutama tepuk tangan yang meriah untuk Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillahirabbil alamin. Paribasan numpak dokar ke Surabaya, tetap Partai Golkar yang melestarikan seni dan budaya. Bener kaya ngono ya, Mbak. Ana meneh, ana neng Sumarata dinane Jemuah. Muga-muga Bapak Giri Sancaka tansah berkah lan amanah. Amin ya rabbal alamin. Iki palungguhan iki sing ditunggu-tunggu wis dadi bukti, sing dianti-anti wis kelakon awake dhewe sowan ana ing pasar Sumarata Laladan Ponorogo no. Iya. Mau ya wis nyuwun pangestu, nyuwun pangayoman, nyuwun panjurung lan akeh seserepan marang pepunden dalang mligining kalenggahaning Sumarata pepunden kula Mbah Yatna. Ya kaya ngono kuwi sing jenenge seniman dalang senior yang ngayomi kepada generasi ya kaya Mbah Yatna. Tur dasare panjenengan iki blobo yen karo ngelmu, mula ya akeh banget kawruh sing wis diparingake marang awake dhewe lan semune ora negakake karo aku kowe mligine sinden kesi sing biyen wiwit prawan ki nyindeni Mbah Yatna. Mula panjenengane Mbah Yatna bengi iki kepareng pinarak ana pepanggungan ngaturke panuwun. Iya. Sembah nuwun Mbah Yatna. Semoga-moga tansah pinaringan seger kewarasan. Ya. Iki dalam rangka kepiye, Mak? Aku nyuwun dawuh. Intisarine ya kuwi tasakuran, Nok. Adicara Festival Budaya Mataraman utawa Gebyar Budaya Mataraman iki kerjasama antarane Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur dan juga DPRD Provinsi Jawa Timur lan uga antuk panjurung dorongan dari Bapak Bupati Ponorogo serta Pemda ing Kabupaten Ponorogo. Iya. Mapane ana Ponorogo pancen ya sing minded ning seni budaya ki pancen Ponorogo ya, Mak. Bener kepara nyata. Mula luwih dhisik aku kelawan kowe ngaturke panuwun marang para pepunden wabil khusus nenggih pepunden kula ingkang ngasta dados DPR RI ingkang kepareng rawuh nenggih Bapak Dr. Haji Ali Musti utawa Mufti SAG MSI. Iya, mboten kata lumpen dumateng DPRD Provinsi Jawa Timur nenggih Bapak Pranaya Yuda Mahardika SP MIB. Lan uga yang selalu dicintai oleh warga masyarakat Ponorogo sing sangat dekat dan merakyat dengan masyarakat nenggih Bapak Bupati Ponorogo Bapak Haji Sugiri Sancaka SE MM. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati. Iya. Le merakyat nganti kaya ngono ya, Mak. Aku wis rambah kaping pindho, Nduk, dipangestoni karo Pak Giri Sancaka kali Pak Bupati
wingi kae mapan ana ing halaman DPRD Ponorogo lan ripalungguhan iki mapan ana ing Pasar Somarata sing kondisine tidak berubah. Maknane piye? Adate yen wayangan tamu-tamu VIP kuwi mesti lenggah ning kursi sing dhuwur sing empuk. Ning nang kene iki wis beda, Nduk. Beda. Antarane pejabat karo masyarakat tidak ada yang dibedakan, semua berdiri sama tinggi, duduk sama rendah, kabeh kepareng lesehan, mbuktekake lamun to pejabat Ponorogo bener-bener ngrungkepi apa kang diarani manunggaling kawula lan Gustina. Nganti kaya ngono kuwi ya, Mak. Kaya ngono kuwi mula awake dhewe ngaturake panuwun, ya. Ugi ngaturaken panuwun dumateng Kepala Dinas Budaya dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur Ibu Evi Aviana Sari ingkang dipun wakili kalian Bapak Ali Afandi selaku Kepala Bidang Pemasaran Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur, Ma. Bener. Ugi ngaturke panuwun dumateng Ibu Wakil Bupati Ponorogo Ibu Hajah Lisdiarita SH, ya. Ketua DPRD Kabupaten Ponorogo Bapak Dwi Agus Prayitno SH MSI, Forkopimda Kabupaten Ponorogo dan seluruh tamu undangan, tidak lupa seluruh warga masyarakat Ponorogo sing kepareng rawuh wonten ing mriki, kula dongaaken ngibarate numpak tronton-trontone nggih wadah cengkeh, muga-muga kabeh para penonton rezekine tambah akeh. Amin ya rabbal alamin. Numpak tronton-trontone diparkir pinggir sumur, muga-muga kabeh para penonton diparingi sehat lan panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Ngono kuwi nok. Aku nyuwun dawuh, Mak, babakan budaya Mataraman iki piye aku tak nyuwun katerangan karo Biyung. Sak ngertiku ya, Nduk, upamane ana sing kleru engko dielekke. Iya. Budaya Mataraman adalah kebudayaan di Provinsi Jawa Timur, terutama di wilayah bagian barat dan selatan yang pada zaman dahulu berada dalam pemerintahan Kesultanan Mataram. Oh ngono. Ngono kuwi. Dan dalam pemerintahan Kesultanan tersebut sudah diselenggarakan wujudnya budaya-budaya yang indah. Mula trep lamun to kegiatan iki digelar oneng Ponorogo mergo perkembangan budaya Mataram juga dipengaruhi oleh ajaran Islam karena banyaknya santri yang beriman, menjunjung tinggi tata krama dan budaya luhur sebagai pedoman jati diri sing nyatane Ponorogo menjadi kota 1000 santri utawa kota 1000 pondok pesantren. Kaya ngono kuwi. Oleh karena itu digelar Festival Budaya Mataraman bertujuan untuk merawat, melestarikan dan mengembangkan serta mengenalkan budaya Mataraman kepada masyarakat terutama generasi muda zaman milenial agar bangga dilahirkan di tanah Jawa yang sejak zaman dahulu sudah mempunyai peradaban tinggi dan luhur serta kaya akan tradisi dan budaya yang hebat. Ya, bener, Mak. Mula kang mangkono, Nduk, yen kowe manut lan nindakake ajarane mbah-mbahmu mbiyen ing antarane kaya ta pitutur magepokan kelawan andhap asor, lembah manah gotong royong aja dumeh, mulat salira hang rasa wani, tepa selira bawa leksana lan isih akeh kata mutiara lan kata bijak sing nyatane kabeh mau yen ditindakake bakal dadi sumber kekuatan yang luar biasa sehingga Kabupaten Ponorogo semakin hebat, Jawa Timur menjadi gerbang baru Nusantara yang tercinta. Iya. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi ngaturke panuwun ingkang tanpa upama ya, Mak. Mula kejaba kuwi awake dhewe ya ngaturke panuwun marang para pepunden seniman dalang ing wewengkon Ponorogo kula nderek kula nuwun wonten mriki lan sampun dipun paringi wujudipun katresnan kalian Ketua Pepading Ponorogo nenggih pepunden kula Bapa Sindu Parwata wujudipun tetembangan ciri khas Piyai Ponorogo nenggih lelagon Ponorogo hebat. Ponorogo hebat. Sing nembang
diwiwiti saka bawane Dandang Gula. Kula nyuwun sakanthi sanget dumateng Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni, magister seni. Mengko lagune digarap bareng-bareng malah ana nuansane riok lho. Kaya ngono ya, Mak. Monggo Bu Kesi dipun aturaken bawanipun langkung rumiyin Ponorogo hebat. Tembang menika kula aturaken dumateng Bapak Bupati, mugi-mugi saged kinarya jampining sayah lan ugi mujudaken salam sungkem kula dumateng para kiai, alim ulama, ibu nyai ingkang kepareng membina mendidik generasi lumantar pondok pesantren, wabil khusus Bapak Kiai ing pondok pesantren Wali Songo Ngabar, Mbah Kiai Iksan lan uga Mbah Wahib sing wis ngangkat anakku lanang Brahma Kesawa dadi putune Mbah Wahib, Bapak Jainul lan ugi Ibu Maryam lan sanes-sanesipun. Alhamdulillah nadyanto sesuk anakku kudu mlebu ning pondok, parandene diijini bengi iki anakku Brahma Kesawa iso ngumpul ning panggung kene. Ya, nonton wayangane bapake. Lek anakmu ning pondok niki piye, Mak? Ya seneng ya senep. Senenge mergo ya bakare pinter agama, senepe yen ngene iki anake ning pondok lek bapake nganti aneh-aneh njaraki sinden, tegese kocluk tenan bapake kuwi. Kuwi nggih filter ya, nggih filter kuwi. Men pake ora aneh-aneh. Ya. Monggo Bu, lajeng. Pemuda menyang olahraga tetangga mandiri pamarintah
lagi tepuk tangan untuk Ponorogo hebat. Nggih. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Iki kejaba sowan komplit karo kanca-kanca Madangkara ana bintang tamune ya, Mbak. Ana bintang tamu domestik ya kuwi Mbak Lucy Brahman, ya kuwi mbiyen ya penyanyine Mbah Yatno. Dandan gelungan cantik lagi keri-keri iki mbiyen ngangge rok sepan dur kae. Ayo. Iya. Lah saiki ngangge rok sepan ting pecotot lho, Nduk. Ayo. Ana Mas Andi TB lan supaya didhisikake iki dawuh saka panitia dudu aku. Ya. Ada bintang yang jarang tampil di panggung wayang. Sapa? Piyayi Tulungagung Bukesi. Sapa? Piyayi Ngunut Tulungagung sesuai dengan KTP-nya bernama Silvi Kumala Kuntadi. Nah, ya. Itu sindan-sindan nyapa to. Modele ndukung modele. Eleng, Pak stop intermezzo. Eleng anakmu sing saka pondok ngabar Brahma teko lho ya. Astagfirullahaladzim, astagfirullah, subhanallah. Nyuwun ngapunten, ning ngene iki kebutuhan panggung lho Bu Gesi. Lah aku ra guyon karo sinden, penontonnya do kecewa ngono. Iya. Nggih napa mboten, Pak? Guyon mboten apa-apa nggih. Tenanan ya ora apa-apa. Oke. Yen ngono ada pantun buatmu. Apa? Ana cuyu mlaku ning ratan. Mbak Silvi ayu dalange kelametan. Neng ratan karo nggawa bata. Kelametan pancen iya. Saut kula saut. Lara boyo turu ning dipan. Mas Yoyo lanjutkan. Wah iya. Ah iya kuwi melu-melu kuwi lho, melu dadi baygon arepe. Ayo. Ya sing dinteni men minggah wonten pepanggungan. Kanca-kanca anu coba Mas, sing rada spesial ya apa ya? Ayo. Arum Bali. Ayo coba kaya apa Arum Bali nggih ngurmati Mbak Silvi Kumalasari minggah wonten pepanggungan. Yuk, dados. Bintang kita Silvi Kumalasari luar biasa. Lah niki nembe salaman sakniki. Lah lek salaman ngeten Mbak, supaya awake dhewe nggedhekke rasa syukur dumateng Gusti Allah nggih. Niki lak cobi ningali astane. Nah niki to, niki ngeten. Niki drijine kabeh pinten? Gangsal. Gangsal nggih. Kenapa karo Gusti Allah driji iki digawe pisah-pisah kok ora dadi siji ngeten? Duka pripun niku, Pak? Mang ngeten Jawi. Ngeten. Pamrih napa? Men niki ini akhirnya iso ngene. Guyone ngono. Aduh, bar iki kudu wudu aku. Pripun? Ngeten. Niki dirijine lak 5. Ngeten. Jan ya 5 to. Nggih. Men iso nggih salaman. Lah, lek salaman iki lambegar ngeten. Nudohke iki keagungane Gusti, pamunta iki pisah-pisah ngono. Terus akhire iki dadi lan ngene. Gayane padhe nisir nyekel lho, Pak. Ora tak umbah 7 dina.
Bu Kesi, Pak Yoyo, ya Allah, suatu kebanggaan saya bisa hadir di sini. Derekne Pak Yoyo di acara wayang kidulan Gebiar Budaya Mataraman. Leres. Nggih. Terima kasih banyak buat tentunya apa ya, Pak Bupati. Tadi sudah pulang kok, tapi tadi sudah ketemu sama saya, alhamdulillah. Nggih toh. Nggih. Alhamdulillah. Terima kasih banyak buat Pemkab Ponorogo tentunya. Pariwisata Provinsi Ponorogo. Nggih. Jawa Timur. Iya ngono. Lah Ponorogo kan Jawa Timur tuh. Nggih. Kita sampean lek omong kok salah apa grogi karo aku kita. Ya Allah, Pak. Nggih. Grogi sumpah kula. Alah ora apa-apa. Kepanggih malih kalih jenengan. Oh nggih, syukur. Yang kedua kali nggih, Bu. Nggih. Kangen lho Pak kula. Heh? Kangen. Awakmu muni kangen jariku langsung teles ngono. Kula niku nggih kangen kalian jenengan ning apa daya to, Mbak. Kula isone mung nonton teng YouTube, jenengan yen pentas teng pundi-pundi kula tingali. Kula anggere jenengan niku pamane nembang tambal ban niku. Aku iki tukang tambal ban. Kula lagi menghayati kali Bu Kesi HP-ne langsung saut. Delok apa? Tenan to, Ayo Pak. ndi karo aku? Ayo kowe ngono. Ngoten. Nggih, ngoten niku. Saya tuh Bu jenengan cemburu to Bu kali kula. Ora Dek Silvi. Pripun? Jujur wae yen ngene lho Dek. Pak Cahya Kuntadi ku memang idolane ku sampean. Nggih. Dadi api-apike wong wedok ya. Ya, api-apike wong wedok iku ngendikane Pak Cahya, lamun to sing lanang kuwi oleh seneng karo wong wedok liya ning bojone ku ya merestui. Kuwi api-apike wong wedok, Dek. Ora enek sing kaya Bu Kesi. Kayak ngono lho Pak, luar biasa. Sik, tepuk tangan apa nduane? Padha ndiko. Mendukung iki mau Pak Cahya karo Mbak Silvi. Iya. Ora sampean lek ngendika piye Bu Kesi mau sayang? Piye sayang? Alah lek wis ngono sama saya. Aku kula biasa nyeluk bojo sayang. Raden Janaka nika teng wayang kan figur tokoh sing ganteng, santosa lahir batin, sekti mandraguna, ning ngendi-endi diedani wong wedok. Nggih. Lah, Dewi Wara Sembadra niku ibaratnya nggih kula. Jadi suatu kebanggaan kalau seorang Sukesi atau Dewi Wara Sembadra iku iso ngrabekne bojone karo wong wedok sing ayu jenenge Silviku Malasari. Ketoke omongane ngono kuwi kaya ikhlas-ikhlasan ning atine panas itu. Ya Allah. Guyon. Guyon no Pak tabunge. Hah? Tapi namung guyon. Nah, kula manut guyon kenek tenanan ya oke. Nggih. Ya Allah. Mbak Estu jenengan wes dan Dek Silvi. Dalem. Wis ben seneng atine. Awake dhewe nyeneng-nyenengke Pak Yoyo, etok-etokan wae ya. Wis diseneng-senengke ben dawa umure ngono. Amin. Ben semangat lek ndalang ben semangat. Iya. Nggih, ngoten nggih Pak nggih. nggih kudu dawa umure mergo liyane rene sing dawa ya. Ayo. Silakan menyapa warga masyarakat Ponorogo Sumoroto dilenggahi kali Mbayatno barang menika sesepuh dalang. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem masyarakat Ponorogo, tentunya warga Sumoroto, terima kasih banyak sampun hadir ningali wayang kulit. Mpun kondur sampai tutuk lho nggih Pak nggih. Pak Bu, iki dalange jan jos. Sinden-sindene nggih jos. Nggih. Wis mugi-mugi sedaya mawon ingkang sami rawuh dhateng ngriki pinaringan seger kawarasan, panjang umure. Napa ingkang dados gagayuhanipun panjenengan sedaya saged kasembadan Pak Bu nggih. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya. Sik nggih pemanasan sik. Mas Dar, coba tintingane Mas Dar. Ayo. Pelok 6. Ayo, Ayo, mumpung sing ngentir nguyuh. Ayo. Ndak pundi Mbak Silvi badhe tindak pundi? Ngati ngarep tindak lahiran numpak taksi. Dewekan apa ora wedi bimbang ijen kula kelem ngancani. Kelarasan Mas alias kebetulan belanjani
Mbak Yu badhe tindakan Ampun kemas sampeyan ampun kuciwa kula rada anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar maing rawan rondo kanggo kurawati penting ning Samarang mas tuku gelang apa anteng-anteng josu malang dimin rondo dijamin Mbak Silvi dawuh lek ku ngapalne 7 dina iki pisan saestu niku kula sakjeke dadi dalang ora tau duet kali sinden nembang niki nggih spesial kagem panjenengan kula tembangke alhamdulillah sembah nuwun nggih Pak nggih alah sami-sami Sik to ya Allah kok iso kok eneng ya wong lanang kaya ngono ning ngarepe bojone ngrayu wong wedok liya kok eneng lho kok tega masyaallah biyen ketok apa saiki ketok apa bapakmu ya Allah delok anakmu sing saka pondok ayo lek Brahma genah ka pondok saka ngabar Ponorogo ning pancen aku ki elek-elek ya ka pondok ning pondok Ramadan dadi nggih mung sesasi posonan posonan lah sakniki jenengan kula bebas nih Mbak Silvi wau sore lah pun rawuh mriki sampun nggih kok mung dilo to wau lah kula bagi pokok amrih ndang cethuke jenengan ngoten lho niki monggo oh dadi wau sore kula dereng mriki le nembang mboten pati semangat ngoten nggih sakniki semangat nggih kula padosi jenengan kok dereng minggah-minggah ngoten wis tak ndang kalih sik engko ben ndang kula ajeng minggah pripun tangan kula diborgol kalih Bu Kesi Tapi tenang mawon Mbak Silvi niki Bukesi pun kula jujer. Ten panggung niki mboten apa Bukesi niki pun los pokoknya. Los nggih. Kalau di panggung Pak Yoyok milik umum. Kalau di rumah kagungane Bukesi. Nggih. Los. Upama jenengan iki badhe roman mesra nyanyi kalau Pak Yoyok los. Kan kula jujer niki Niki Bukesi. malah nek kompore ning kene to, Pak. Sik ning omongane Mbak Lucy ra penak. Kok iso aku milik umum padake WC apa piye aku iso. Tegese jenengan milik penonton. Oh, gitu. nggih, leres, nggih. Monggo Mbak Silvi nembang napa? Nderek kemawon. Lek nek jenengan ngersakne napa, Pak? Lek kula niku anu lho mboten nate berubah wit riyen ngantos sakniki senengan kula yen jenengan iki mergo kula pertama ningali teng YouTube jenengan jret niku ninggal katresnan. Wis niku tidak berubah kula pun niku mbok nganti jaga kiamat nggih ninggal katresnan niku. Niku nggih. Nggih, karakter kula nggih ngoten niku. Sekali tresna kalih wong wedok, ya tetep kula tresnani terus. Bukesi pun putra papat tetep kula cintai. Mboten mungkin kula lereni, kula pegat mboten mungkin. Yen nambah bojo mbuh. Mboten Mbak Silvi mboten. Nggih niki lek ngoten kula spesial nih kagem jenengan niki, Pak. Dadi kula Nggih. modele kaya sing ditanggapne kula niki. Kaya sing disunati. Ha ya nggih, ora apa-apa nggih. Nggih, derek Pak Yoyok mawon. Niku riyen nggih. Ninggal katresnan nggih. Nggih, coba nggih. Nggih dibawani riyen Mbak Silvi. Pun bebas nggih derek. Kangenku tanpa upama niku saged nggih. Ampun. Dereng-dereng kok bojo loro to, Pak. Nggih. Kangenku tanpa upama Nano mong sliramu kang dadi telenging ngati suarane halus
piyayine ya cantik, lelewane milangoni wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil ora nek gethek cirine babar pisan. Nganti tekan atine barang ya alus. Temenanan. Kok swantene bening napa mike ngasta piyambak Mbak Silvi? Mboten niki saking panitia. Mikula ta niku? Duka? Oh, nggih mikula, lek mriki berarti mikula. Pripun? Mikula pas napa mboten? Penak, Pak. Penak, alhamdulillah nggih. Ngono kuwi. Parandene ning omah slenti Ibu Kesi ya. Senengane nakal, randi kuping dislentik. Lah iya. Ana ngelingono nalika dina kepungkur wah cengkoke mirip sinden tutik. Nggih. Sliramu natengan diko bareng Mbak tresno lahir trusing tenan. Biasanya aku lek karo Bu Kesi ra iso bareng lho, Nduk. Ha iya iki. Lah kok niki kalih kula kok langsung pas. Lah nggih kula mboten ngerti, mbok menawa suasanane Mbak Silvi, suasanane nggih. Ya Allah. Nggih. Luar biasa jenengan. Monggo ninggal katresnan sepisan mangke langgam riyin nggih to. Yang kedua saged dijaranke. Silvi Kumalasari ngunut Tulungagung. Yo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun
Angkat Mas. Ayo Mbak Silvi Kemalasari, Damplang kayu. Opnono panggunge wong ayu. pola-polai sak obah-obahe kenape. Jarane ngene iki. Nah, ya. Ayo, Os. Tulung aku.
Sik, saiki tak jagongan dulu nggih, ngaso mik. Ayo nggih. Pripun ditabuhi Madangkara bingung mboten? Ndredeg kula Pak saestu. Mergo sekarane dereng apal to? Nggih. Lah carane men apal Pripun? sing rada kerep melu aku ya. Niku carane nggih. Kapan-kapan mengke lek niku kula teng Solo kula tak dolan teng griyane jenengan. Estu nggih. Mangki yen dolan nggen kula dipasne pas bukesi teng kantor mawon dadi. Berarti kula ngubungi sinten niki? Biasane kan kula WA-ane kalih Bukesi to. Ngubungi Larso mawon. Nggih. Nun sewu jenengan mangke ngantos sak telase limbukan to? Napa mung ngarep tok ngeten? Ngajeng tok. Bar niki terus kondur. Oh, berarti sak lagungkas bar niku jenengan saged kondur, nggih. Bapak. Nggih, siap. Sembah nuwun. Niku Brahma Kesawan niku anak kula. Nggih, pun teng pondok niku Mbak Silvi. Nggih. Niki teng pondok. Nggih. Niki pas teng griya ngoten. Mboten dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok untuk melihat Bapak Nyandalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Ngaten niku. Nggih. Luar biasa. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya Le ya. Amin. Dadi anak sing soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Muga-muga ora entuk ibu anyar ya Le ya. Ngoten niku dongane jenengan iki. Lho, raya ape to, Mbak? Ape to dong aku? Muga-muga ora entuk bojo apa jenenge ibu anyar lah ya apik to. Tapi jenengan ket mau sing dibahas wenggah niku, berarti enten pandangan mesti niki. Lah pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang tok wis hidup, ngoten nggih. Ngoten niku. Nggih. Nggih, niki berarti setunggal lagu malih nggih, Pak? Nggih, tunggal melih, nggih. Jenengan enten requestan malih? Mboten, nggih. Mbok menawi enten niki pamundutan saking Wiyaga Madangkara. Wah, nggih. Apa Mas Danang niku sing seneng anu, nggih. Mbah Wir niku ayo nggih. Apa sing cara saiki ngoten nggih saged kok kanca-kanca. Napa? Kusuma Wijaya nggih. Kusuma Wijaya. Oh nggih. Kusuma Wijaya nggih. Coba kaya apa? Lakon iki ayo. Madangkara iso ngiringi Mbak Silvi Kumalasari. Ayo nggih. Mboten kula sing bangga niki, Pak. Saged nderekne jenengan bangga kula. Wah, nggih. Hah? Nggih. Ya, diaturake coba kaya apa? Kusuma Wijaya. Kusuma adalah bunga yang indah, Wijaya adalah kemenangan. Semoga hadirnya Mbak Silvi Kumalasari di Ponorogo menjadi keindahan dan kemenangan untuk warga masyarakat Ponorogo. Golek kata-kata ngeten iki angel lho Mbak Silvi. Ya, monggo Kusuma Wijaya dados yuk.
Luar biasa Madanggara. Padahal mboten enten elektune lho Pak nggih. Napa? Tapi kok iso. Jane mbiyen enek ning Klodol. Ngoten nggih jenengan Pak. Nggih tuku beras Mbak Silvi jenengan niku nggih. Iki kali nggih mbuktekke nadyan temung gamelan nyel nyatane nggih garap napa-napa nggih saged. Alhamdulillah. Dek Silvi. Dalem Bu. Nyuwun sewu Pak Yoyo. Pripun? Iki gandeng Dek Silvi bar iki arep medun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini. Kumalisara. Ayo. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo. Elek ra aku matur karo Pak Bupati. Nggih. Pak Bupati jenengan temokne Pak Cahyo kali Silvi mesti jos geger gember. Ah iya nggih. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Nggih. Wah, iya toh? Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng ning sampean atine ketoke kok beteng. Ora, tenang bae. Aku jujur Pak karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu, padha karo aku ki entuk swarga ngono lho Pak. Amin ya rabbal alamin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dek Silvi saiki arep medun, awake kudu foto bertiga, kiwa tengen. Ayo. Kameramen siap? Aduh, kita foto, yo. Ayo. Saestu niki Bu. Ayo, sana kita. Wong loro tok aku rasa. Ora ben mareng lho kenang-kenangan. Ayo dipoto Nadia ya kameramen. Diiringi, Cong. Diiringi. Iringane apa iki iringane apike? Kok malah tepuk sakinah pripun to Pak? Seiringane sing cocok apa iki? Kedok ngorek yo. Kedok ngorek siap? Yo. Foto deh. Nyon sewu lho. Kawula nuwun sagung para lenggah kakung saha putri. Menika adicara pawiwahan ingkang benten kalian padatipun. Pak Yoyo hadap sini dong. Nah, aku jane ora tau lho madhep penonton mulai. Demi aku. Oh nggih, nggih. Aku mosok ngadeg. Duduk. Nggih, duduk nggih. Lenggah mawon Pak. Duh ya Allah. Gusti nyuwun ngapura. Nggih, pun. Iki permintaanku ya Pak, iki ora permintaane Dek Silvi. Iki sebagai tanda bukti yen aku ki tresno banget karo sampean Pakmu. Aku ndak melu-melu pokoknya. Marai keronto-ronto. Pak kok kapelan ya Pak ya bajunya? Napa? Kok serasi warna bajunya? Aja omong ngono tak ambung pisan ora. Lah ngene iki aku jadi jarak ngono. Introksi kok kene jan patut Pak Yoyo bojone loro sumpah. Mboten aneh-aneh mboten nggih. Pun piye? Ya Allah. Gayane pripun? Hah? Ya dirangkul to. Happy. Kekalihe dirangkul to. Amin nggih. Rawol. Piye Pak Yoyo Kados tamu. anake piyambak mawon. Ya pun. Pun nggih matur nuwun nggih. Niki namung pas seduluran Bapak Ibu, mboten mungkin nggih. Namung pas seduluran. Nggih, sembah nuwun Mbak Silvi Kumalasari dan semua penggemarnya matur sembah nuwun nyuwun ngapunten nggih, Mbak. Sami-sami. Kula salaman riyen mawon. Nggih, monggo nggih ndherekaken. Lah. Hah, Sembah nuwun nggih, Pak. Kaya dilukmen. Lah wis. Mugi-mugi saged panggih malih kalih jenengan. Janji ya. Janji nggih. Wis ditodong. Ayo nggih. Insyaallah Pak, sehat-sehat selalu. Nggih. Kalian Bu Kesi langgeng-langgeng Amin. sampai maut memisahkan. Amin. Ning mboten kesusu kula nggih. Nggih. Dongamu medeni lho. Kan maut barang. Yo pokoknya sampai sok ngoten lho Pak. Nggih, sampai esuk. Matur sembah nuwun nggih Pak Nggih, nggih. ndherekaken. Nggih, monggo assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tering doa penuh cinta dan kasih kepadamu. Mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan ngantos dalem pinaringan rahayu wilujeng. Sekali lagi para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Silvi Kumalasari. Ayo, nggih. Nggih, matur nuwun. Sekedap menika kula selani kejawi pepunden kula, inggih guru kula Mbah Yatno Rawuh. Menika pepunden kula Bapa Ladikun Adi Kuncara menika ugi dalang sepuh. Saking laladan Gundik, Slaung ugi kepareng rawuh lan ugi ngersakaken ngregengaken swasana atur pisumbang dandang gula ingkang menika sandi asma gelar budaya Mataraman Ponorogo. Monggo Mbah Ladikun menika kula caosi wekdal sawetawis.
Nah, kula suwun para lenggah sabar sekedap. Nggih, nggih. Monggo Mbah Ladikun tasih lenggah. Nyuwun sewu Mas Ayo. Nggih. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Bapak. Sukses selalu Mas Ayo tampil wonten Sumarata. Amin, nggih. Asta jenengan ki wonten pulute to, Mas? Lah napa? Lah kok wayange belas ora keter lho. Wah, lah nggih. Mbah nuwun Bapak. Nggih. Rumiyin bapakipun Mas Yatno, Pak Kasman menika ugi mekaten. Nggih. Alus trampil pramila mugi-mugi menika murakabi dhateng Mas Cahyo. Amin ya rabbal alamin. Sembah nuwun. Nuwun sewu Mas Cahyo, ing mriki kula mboten matur dangu. Namung kula ndamel dandang gula nggih menika werdine gelar budaya Mataram wonten Ponorogo. Inggih. Sugeng dalu Mayatno. Nggih. Nggih. Gebyaripun acara puniki laras nggenya memetri budaya Jawa endah Dono kang putih luhur ya iku ambeku tami mangesti mring kawasa tatak sarta tanggo rasanira ikhlasna manunggaling bangsa wutuh NKRI Ponorogo Kuncara dipun terusaken palaran sinom kula nyuwun dumateng Mbak Kesti cakepanipun amenangi jaman edan nggih saking Srepak rumiyin monggo nggih monggo sanga Kaceman milik
Andi TB pinarak panggung Mbak Lucy kalian Mas Lendro. Oh. Monggo Mas Andi, Mbak Lucy monggo. Sugeng dalu Mas Lendro. Sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbu. Mas Andi TB sehat nggih Mas? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan pikantuk sehat walafiat, Bu Cangik, Bu Limbu. Alhamdulillah. Ah, luar biasa malam ini. Pripun Mas TB? Sumaroto Ponorogo luar biasa, wayangan dalam rangka nonton bareng Indonesia lawan Irak. Lho. Kleru ngawur ae. Festival nggih Pak nggih. Festival Budaya Mataraman. Festival Budaya Mataraman niki kebenaran diadakan oleh Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Inggih. Sesarengan kalian sinergitas DPRD Provinsi Jawa Timur mapan wonten Ponorogo teng Pasar Sumaroto. Dawuh leres. Wah niki pas. Piye Mas? Ngendikane Pak Giri Sancoko, Pak Bupati bahwa perekonomian di Ponorogo itu mengalami kenaikan 6 sampai 7%. Nggih. Yang hebat mboten namung niku lho Mas. Pripun? Salah satu kabupaten yang bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi itu hanya di Kabupaten Ponorogo. Tepuk tangan untuk Ponorogo. Luar biasa. Luar biasa. Ponorogo saiki wis ra ono komplek, Mas. Alhamdulillah. Saya sangat. Nggih, mergi saniki zamane online, Pak. Wis ngawur tok. Wis up ngawur niki saya ngawur, Mas. Ketoke ngelem ning ngeblekne lek kuwi. Mboten niku namanya penyakit masyarakat, Pak niku. Pekat Ponorogo pancen hebat luar biasa. Perekonomian tumbuh dengan pesat, dengan melejit, dengan di bawah kepemimpinan Bapak Bupati. Napa meneh niki sewanten Pasar Sumaroto. Pripun? Nyuwun sewu jenengan nek dereng diarani teko ning Sumaroto niku nek dereng jenengan mampir teng gone Cakruk Druwo, Pak. Lho, napa? Cakruk Druwo niki gene Mbah Galung premane Ponorogo gedhe dhuwur niki. Masya Allah ngoten nggih. Jajananipun komplit ana. Eneng jenang Ponorogo Asli. Cucur. Nggih. Getuk golan Ana. Terus bolmu. Apa kuwi? Bolmu ki apa to, Be? Jenengan ngerti roti cilik mboten to, Pak? Roti cilik niki lho. Bolu. Luwi Jakarta nek Ponorogo niki mu. Dadine terus gue bolmu bolku. BTB Mas yo Jakarta, Mas yo Ponorogo iki nek bolu ya bolu. Ah, lu gak pernah ke Jakarta sih. Waduh. Makanya gak bisa ngomong Betawi. Lo emang asli Jakarta. Main dong ke Jakarta sama Pak Cahye. Waduh. Cahyo. Niku jadi Pak. Oh, cara Betawi. Nggih, Betawi niku jadi Terus emang lo asli Jakarta? Gue sebetulnya Jakarta, Pak. Jakartanya mana? Tanah Abang. Lek wilayah ya Abang ya Abang. Anu jadi Pak. Oh. Tanah Abang. Iya, Tanah Abang. Lo sekarang kok di Jawa? Gue aslinya di Jakarta lame, Pak. Kok pulang ke Jawa? Iya, atlet di sana gue, bukan dagelin. Oh, atlet apa? Atlet karate, pencak silat. Gue di sana. Pencak silat. Niku
dadi E, Pak. Ah, ya ora kabeh dingonokke kuwi kleru lho kuwi. Nek pencaksilat nggih pencaksilat ya Mas. Pencaksilat. Pencaksilat di sana. Terus gue tinggal di Jawa, di Tuban. Sami siape? Sama kakek sama adik gue, Pak. Oh, bapak ibu? Nyokap sama bokap. Oh. Nyokap sama bokap. Iya, nyokap sama bokap di Jakarta sekarang. Oh, sekarang alhamdulillah bisa silaturahmi di sini. Alhamdulillah. Wah, niki luar biasa. Sampean teko kene arep maringi apa, Mas? Ya paling ndak iki memberi contoh napa niki paring donga ya Pak Yoyo. Leres. Wong jenenge Yang pertama niku donga niku. leres muga-muga warga Ponorogo diparingi sehat, diparingi panjang yuswa, nandur kelapa ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Tuku melon ning dhuwur tampah kabeh penonton saya barokah amin Allahumma. Amin. Nah, ngene iki lho. Yo, kowe Ngopo? lho ndongakno parian utawa pantun Pak Yoyo nyuwun sewu pamit panjenengan. Pantun. Kula. Nggih. Nggih, siap, nggih. Teng Kutha Solo dinane Jemuah, kabeh warga masyarakat Ponorogo mugi-mugi tansah berkah barokah. Amin. Tuh, kena kanggo Ya. contoh. Awakmu genten Kon apa? parian Parian apa? pantun kaya aku mau to nandur kelapa ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga sangsaya makmur. Tak urusi sik. Nyuwun sewu. Pripun? Nandur kelapa ning pinggir sumur warga Ponorogo muga-muga tambah makmur. Niki cara ngaten niki ndongakno bener napa salah? Lho, nek kanggene kula nggih bener. Sing ngomong bener sapa? Lho, upamane jenengan nyalahke dasare napa kok nyalahke? Ora ana critane ndonga kok gawe pantun niku alim ulama kiai kurang menganjurkan. Lho, ndonga gawe pantun niku malaikat nyakete bingung. Kok iso? Lho, saniki jenengan ndonga gawe pantun. Imam ning masjid napa mboten bingung? Lho kok iso bingung? Saiki Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim Bismillahirrohmanirrohim. Main dadu tengah alas kul a'udzu birobinas. Iki salat bare jam pira? Donga niku sing biasa sing bloko suta masyarakat teng mriki paham. Oh, contone pripun upamane nek jenengan? Dongane niki nggih mugi-mugi sedaya warga Ponorogo insyaallah pinaringan bagas kewarasan. Amin. Adoh saka bilahe cedhak rejeki gampang anggone golek sandang papan lan pangan ayem tentrem. Donga gawe pantun. Lah sir kula ben indah ngono ya. Lah yang cacakane niku wonten Pak. Oh, empan papan ngoten nggih. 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 Tadi donga iki kudu nganggo pantun ora entuk. Ora entuk. Tapi ya paling bahagia iki kaya panjenenganipun Mas Dalang Mas Yoyok Mas. Nyambut gawe iki nek ditunggani karo garwane iki saya barokah cara keluarga ono sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Nggih mboten, rabbal Pak. alamin. Nggih leres nggih. Seorang pemimpin yang patut kita apresiasi hanya beliau. Seorang dalang pada malam hari ini pagelaran pimpinannya ya Pak Cahyo Pak Yoyo iki. Nah, kuwi rungokno kuwi B. Gawean sing paling abot ya Pak Yoyo nggih to Mas. Leres nggih. Dalang iki apa? Gaweane abot. Dalang abot. Abot. Sing ngomong dalang abot sapa tak wapuke rene. Lho, dalang karek dok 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 dok. Oh, 80 yuta. Karek 100 yuta abote kon ndi? Sik aku sing protes. Sing jenenge dalang kuwi wit saka sirah nganti tekan ngisor kabeh kerja lho Mas. Iki mikir mripat nyawang wayang. Iki ambekan nggih nirung terus lambe omong sawengi utuh, suluk sawengi utuh. Nyuwun sewu kabeh mikir mripat ngawasi. Tukang kendang napa ora ngawasi? Tukang kendang niku mboten ngawasi ngiringi wayang bleset, Pak. Lho mboten niku tok, tangan kula sewengi ngobahke wayang sabetan niku ya rekoso. Tukang gender napa mboten obah tangane? Lah niki sing beda. Napa? Kula niki njejak keprak sewengi utuh, jag-jag yen nganti kleru lek njejak iso malah iki cilaka. Lah tukang jaipong. Lah pripun? Kendang jaipong nggih sikile niku melu obah. Jenengan pamer, dalang nyuwara terus sinden sakmene kae apa bisu. Tapi abot lho dalang kuwi lho, Beb. Nyuwun sewu tak dalang niku abot napa enteng? Abot. Nek abot nyapa ben bengi tanggapan. Sik. Nek abot lerene ngomah. Ini adalah tanggung jawab. Mergo dipercaya kalian pemerintah ing Provinsi Jawa Timur, Pak DPR, aku gelem ra gelem ya kudu nindakke amanah. Abot kaya apa tak lakoni kanthi ikhlas. Nyuwun sewu, dalang itu profesi yang enteng. Lho, kula benerke sing abot niku prosesnya untuk menjadi dalang. Nggih napa mboten? Bener lagi, cocok. Ah, ngono kok dalang abot tanggung jawab ngono ya 100 juta ditampa.
Kowe ngomong aja glajre aja ngawur nyuwun sewu lho Pak Yoyok. Pripun? Kowe iki bengi iki nek ora ana wayang, ora enek Pak Yoyok kowe arep melu sapa? Nyapa? Lho kabeh iki yoga sinden tanggung jawabe Pak Yoyok. Kabeh yoga sinden tukang son ki wedi karo Pak Yoyok. Alah omonge sapa ana sitok sing ra wedi. Sapa? Ha iki. Ah, jajal yoga sinden tukang son kabeh oleh wedi. Jenengan wani nyentak iki perang Guntarayana, Pak. Waduh. Perange sapa kuwi? Perange Arjuna karo Prabu Hanacaraka. Niwata kawaca. Nah, niwata kawaca. Wong kowe iki lho, nek ora enek Pak Yoyok, nek ora enek wayang, kowe arep melok sapa? Bengi iki bayaranmu iki Pak Yoyok sing nyekel, sing gawa iki Pak Yoyok. Lah jare sapa? Lho, sing bayari ya Dinas Pariwisata Budaya Jawa Timur to. Pak Yoyok itu perantara, ibaratnya kaya bank. Lho maksudnya bang Duit disetor ning Pak Yoyok diwenehne ning aku. Pikiran dia berhak apa-apa. Sik, saka panitia diparingne aku to. Nggih. Upamane ora tak paringne jenengan lak ora entuk rejeki. Nyuwun Bu Kesi. Lho, wani kali Bu Kesi? Bu Kesi tak omongi, jatahe TB aja dinehne Bu Kesi. Mendhi Bu Kesi manut karo aku mergo aku imam rumah tangga. Ora mungkin wong iki biyen tilasanku kok ora mungkin. Ngawu-ngawu. Bu Kesi, kok sik tau iki ra nyawang karo gethokmu. Gantenge kaya ngono mosok Bu Kesi cantik, suarane apik, kondang. Mosok gure entuk gemuk kaya sampean ora. Pak, kula omongi nggih. Napa? Ganteng elek niku nek rabi sing digawe ora sirahe. Lho, lha apane? Liyane. Lah, jenengan kudu paham niki. Nggih, ning ndase tetep kanggo. Ayo. Kok nyek kowe kudune sing introspeksi iki diri iki kowe awakmu. Nyapa? Mbak Kesi kok ngantek seneng karo kowe apa ora ngilo jitokmu wong raimu kaya boton tah. Nggih mboten Mas. Nggih. Lah kowe kok sombong nyuwun sewu lho nek Bu Kesi kali bojo kula sing saniki nggih tebih bumi langit budale Pak. Ayu bojone jenengan? Loh bojo kula nyuwun sewu lho. Titele Bu Kesi niki napa? Magister seni. Halah MSN. Bojo kula niku titele SPD MM. Oh. Sarjana pendidikan Magister manajemen. Sing ngomong sapa? Lah niku SPD MM. Sekolah pedodil mergo meteng. Wah. Jadi aku pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. Ngene iki jenenge ora kenek dienggo contoh. Untuk Tapi kebersihannya patut diacungi jempol, Pak. bersih piye? Bojo kula niku nadyanto elek nyuwun sewu le mboten sombong. Nggih. Nek kemui nggih banyu aqua. Lho, bojomu kuwi. Lah Bu Kesi paling kemui banyu pam, banyu sanyo. Bojo kula kemui banyu aqua. Aduse gawe Fanta. Lho, aduse kuwi be gawe Fanta, raupe gawe Sprite. Cawike gawe ale-ale, Pak. Dadi perang-perang dino direbung semut iki. Gawatle ra umum, tapi legi rasane. Lah wis iso kocok kowe iki. Bede iki lho sapantaran karo iki lho, bojoku SH niki, Pak. Apa kuwi? Lucy Brahman SH. Sarjana hukum. Son horek niki ya. Kowe iki aja ngawur lho, iki bengi iki danyange ning gone Mbak Lucy lho, iki malah nyepelekke. Nyapa? Lah iki Mbak Lucy bayaranmu tanggung jawabmu ning gone Mbak Lucy, mbok nyek darani son horek. Aku iki muridé Mbak Yatno. Ora ndek wedi nek karo Lucy Brahman pah. Nek bengi dodol marimas sakniki. Mbak Lucy niku. SS Nek gene awan PNS. PNS Nek jelas. bengi nyinden nek prai nyinden dodol marimas. Maksudnya mari Mas ki Anggerane wong lanang liwat. Mari Mas. Mari Mas. Kuwi pelecehan lek kuwi. Aku kok mau dadi Mbak Lucy ora trimo kaya kula ngono. nggih sami dasare dagelan gundul nek kula tak bacok mawon. Ha iya. Putra daerah wilayah Ponorogo kok. Nggih, dulure pirang-pirang kok. Kula aturi jumeneng, Mbak. Lah iki lho, arep nyepelekne sampean. Malah darani kok ngguri kula Lucy kaya apa sales Yakut barang ngono kok. Lho ya ta potongane kaya son horek. Wow. Kaya son apa? Son horek. Wow. Bokonge nggawa kompresor. Ngenyek. Piyai sing miji apa piyai sing ayu lencir kuning ya ngene iki kok. Lencir kuning iki mripatmu katarak apa piye? Potongan kaya celengan Semar. Ayu nggih Pak Yoyok nggih. Cantik, luwes, kewes merbawani. Nyuwun sewu, selamat malam wilujeng dalu Mama Lucy. Selamat malam. Pripun kabaripun Ibu? Sae. Wah, piyai kok alus ngeten nggih Pak Yoyok. Nggih. Ngene iki lho kena kanggo contoh. Alus apa? Alus itu wayangan. Dajal menu reokan, kebayak dicoplok karo ngowo ngene.
Wilujeng dalu Mas Cahya Kuntati. Inggih, Mbak Yu sugeng dalu. Mugi tansah pinaringan kesehatan panjang yuswa lan kasuksesan panjenengan sekalian garwa lan sak kanca. Amin ya robbal alamin. Matur nuwun donga pangestunipun. Matur sembah nuwun sampun ngregengaken acara wonten wilayah Sumarata khususnya. Kami mewakili warga masyarakat Ponorogo luar biasa, merupakan suatu kehormatan. Matur sembah nuwun nggih, Mas. Nggih, semanten ugi kula ngaturaken panuwun dumateng Mbak Lucy Brahman. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat. Dawuh sami-sami. Panjang yuswa. Murah rejeki. Amin pangestunipun. Apa, Be? Raiku ditabrak bis Jaya. Kok bis Jaya? Lah kowe manggonmu ya kono sirahmu kok. Saya ora ngerti unggah-ungguh ya iki. Lho, iki sing asli wong Jawa Ponorogo sing paham tata krama ya iki. Nyuwun sewu jenengan niku ndamel gelungan, kebaya, jarik, paling gak sopan santun tetep dijogo. Nek karo ngendika karo Mas Yoyo niku ningali pawakan. Nek awake cilik iso nyuwun sewu Mas Yoyo dangu mboten pinanggi. Nggih, luwes kene ya. Nek lemu iku aja mengguri. Lho, yo nek sing ngerti kae lagi omong-omongan, sing ora ngerti kaya pitik ngendhok. Lah kudune piye? Mengarep nyuwun sewu Mas Yoyo pripun pawartosipun. Ngarep ya. Mboten pinanggi lho Mas. Nggih. Mengarep. Oh, malah mengguri. Suwun pangapunten sedaya kalepatan lho Mas Yoyo. Mbok pilih kula wonten klentunipun tembung wonten dalu menika. Matur sembah nuwun sampun ngregengaken acara dalu menika. Mbah Nur sedaya penonton. Matur suwun. Ada kinang nek coplok lho, Aja banter-banter. Lah kene iki ku yo Kowe banter-banter bayatno terus mesti kae lusik ana apa mesti melu ngene. Lah kowe menehi contoh ya ngono ki wong ki mbok ya bangga duwe bojo kaya Mbak Lucy ngeten iki lho Mas Yoyo. Wong lanang ki nek duwe bojo kaya Mbak Lucy cerdas, pinter, PNS, tur gemi setiti. Lho, bojomu iki mbok ya kaya Mbak Lucy ditukokne gelang ngene iki. Lho, tenan bojo lemu kuwi ora diingoni ya panggah gedhe seger. Bukesi kuwi mbiyen cuwili dirabi karo Mas Saya Kuntati ayem ya awake seger. Kuwi tengere iki ayem. Ayem apa? Loh, jangan melihat dari fisiknya peh diopeni terus ayem. Justru ngaten iki nyuwun sewu awak lemu niki malah sing pekok bojone. lho kok iso pekok iki lho. Mesti dhuwit dul dikekne kabeh. Iya to? Entuk blonjo, entuk bayaran gaji dikekne kabeh. Mulane wong wedok rusak mergo panganan apa ditukoni. Awake kaya ngene iki. Lho, ngono kuwi tengere wong lanang sing gelem moyakne wong wedok gendeng. Kontone Pak Cahya kuwi seorang suami yang setia. Piro kaya-kayane Mbak Kesi sing dicaosi. Ora kaya kowe iki. Serupane kaya gembok. Idoni-idoni Mbak Idoni. Bojone dope mati sisih. Lho, apane dope mati sisih? Mas aku bojoku PC lho piye kaya mati sisih. Gelang. Rumangsane kowe iki suwaning Ponorogo arep ngaturke apa kok malah padu ae. Lho kowe lho sing marahi. Ngaturne apa? Ayo mari jenengan maringi napa kagem warga Ponorogo Nggih, sing apal lak Mbak Lucy. Ning joget wis akeh sing iso. Pancen nyanyi wah wis ngerti. Budange Mbak Lucy iki jaman biyen penyanyi anu Pak, orkes. Nggih, begitu nyanyi patang lagu iki nek bangun omah, Pak. Lho, kok iso ngono? Tenan iki sing ngantem boto, semen, pasir. Wes kowe aja meneh dadi bener piyayi mriki niku seniman banyak. Hebat. Banyak kanca-kanca dalang rawuh sing dipasingani Mbah Tiatno dan kawan-kawan. Di sini juga ada campur sari kondang. Betul. Lu pimpinane Pak Mantan Wabu. Oh, piyayi kene pinter nyanyi kabeh. Wah, hebat luar biasa. Niki nggih asline nggih mriki niki. Oh, asli putra daerah Sumarata iki. Jadi Pak Cahyo tadi juga bener dawuh Bu Kesi kuwantuk rezeki luar biasa. Sebenarnya Mbak Silvi itu sudah tidak menerima job wayang. Nggih. Tapi karena bejone Pak Yoyo neh, Mbak Silvi blidru akhirnya balik ketemu cintanya. Sesuai janjine karo Mbak Kesi ya. Nggih, Mas yo. Mbak Kesi janjine somben lek wayangan lagi di Ponorogo nekane Mbak Silvi, Mami Lucy kalih kula. Lah kowe melok sapa? Melu sapa? Melok sapa kowe? Aku mang di Pak Yoyo ditelepon dari provinsi. Aku yo karo TB. Lah kowe rene melu Aku karo Mama Lucy wis jelas.
ning alun-alun Ponorogo karo jenengan. Oh, jelas. Sesuai janjine Pak Bupati. Tiwas bonyal banyol ora cetha iki melu sapa? Jenengan sing telepon sinten? Langsung EO dari provinsi. Sampean? Iya. Sampean? Aku mau wayu pimpinane EO ne. Lho aku mbok telepon lho mau. Lho, sapa sing telepon kowe? Lah ngomong B tanggal 11 sing Ponorogo wayangan Mas Yoyo. Sapa kowe? Lho, kowe ditelepon piye karo Malusi? Aku ra ndek nomor teleponmu kok. Lho, sing telepon aku sapa? Lah mbok aku yo ora duwe nomormu kok. Telepone piye? Telepone B tanggal 11 Wayangan ning Sumaroto dalange Pak Yoyo, Pak Cahyo Kuntadi. Lho, kowe kan ora kon ndagel, kowe iki kon nonton Pak Yoyo karo Mama Lucy. Lho, kon delok to? Kon delok. Lah delok kok jarian lho. Sapa sing? Lah wis salah alamat yen ngono kuwi tegese. Dadi ngeten. Ya iki kan awake dhewe sing genah to. Terus iki ban medun. Wong kowe ra genah. Ora genah. Medun ora apa-apa. Lah ora apa-apa aku tok kene silaturahmi karo Mas Yoyo Mas ya. Nggih, lho nggih. Anggere ikhlas lahir batin jenengan entuk ijol rezeki mangke. Tenan ya, Pak? Nggih. Dijoli tenan. Dijoli. Sumpah, nggih. Watone kelas lahir batin lho nggih. Ning ijol sosok ora mesti, ora kudu dhuwit. Upamane keluargane jenengan diparingi tentrem, bojone setia niku ya rezeki. Ngoten. Mosok 700 ora metu blas, Pak. Lah, ya sing jenenge rezeki lak ya sangkan paran to, Mas. Ora mesti ngono kuwi. Lah, leres rezeki ku derajat pangkat jodoh rezeki pati lan nomor kuwi sing ngatur kok nomor barang. Sing ngatur Gusti Allah nggih, Pak nggih. Wis muga-muga ento ganti. Amin amin. Spesial iki karo Mas Yoyo ditunjukkan spesialis yang lain. Apa, Mbak? Nyanyi wis kulino. Nari wis kulino, dajal ketoprakan. Iya, setengah ramban ya. Ya setengah ramban tok. Siti tak pramen wae. Iki juga tak aturne salam kagem Kyai Sumaroto Kabeh sedaya, mugi tansah panjang yuswa matur sembah nuwun rampipun nggih. Bapak Ibu salam kangen kula. Dangu mboten pinanggih. Terus ini juga rawuh. Nah, sinten menika fan klub Mas Yoyo Caksi Lovers. Susi Brahman fan club. Nah, Mbak Susi dan kawan-kawan. Terima kasih. Wah, panjen penggemare akeh kok ya Bi ya. Heeh. Lakone apa ketoprake? Nyuwun lakon apa, Pak? Derek jenengan. Nggih. Pun niki anu mawon. Jenengan anu niki role kurang setunggal. Napa? Dadi Damar Wulan. Ojo aku ora sampean. Aku tak ngentongi ae. Oh, ora iso ngentongi. Iso wis kulino ya. Lakone anu wae, Mas. Lakone apa, Mas? Anu apa jenenge lakone Roro Jonggrang. Oh, Roro Jonggrang. Roro Jonggrang karo Bandung Bondowoso. Iya. Ki Roro Jonggrang kuwi pake Prabu Piccolo kan dipateni karo Tupolo. Ya Tupolo. Piccolo kaya merek sepatu wae. Ayo, lakone yo. Kowe dadi apa, Bi? Apa? Kowe dadi apa? Bandung Bondowoso. Oh ya, kowe dadi sing nanggap. Jin iki dadi Roro Jonggrang. Kudune jine iki kuwono. Rupane gundul. Oh ya, kae jime. Ayo. Sampeyan rasan-rasan sik mergo pake dipateni arep males karo Bandung Bondowoso. Terus rasan karo sapa? Dhewean. Ngudarasa berarti. Ngudarasa terus aku teko, sampeyan ngrangkul aku terus nyambung aku tapi aku cocok gelem lho. Loh. Kowe dapukmu apa lho? Bandung ya ora iso. Musuhan no adewe kok. Ngambung ngidoni ya. Biar kowe. Bandung kok didoni kaya. Yuk, duduk. Jagat katon peteng dedeg. Rasa dirimu duwe. Angan apa ngake krana ngomong wis tumekaning pati. Nanging titen ana. Alon-alon. Sirah. Ora gelem. Monggo jenengan. Ketika Nggawa nrimo iki sing kedadian ana ing papan mangke. tak-tuk iki masamu bakul bakso apa piye? Dandangi kentongan. Kentongan bedandani Mbak iki Jograng iki ben omong sing. Jograng, aku sing teko Jograng.
Guyu iso arang-arang ngono. Brang. Tak sengaja teko ning papan kene aku kangen karo kowe. Katokmu isih tak simpen Jonggrang. Mosok langsung kaya ngono. Jonggrang apa futsal to? Kulo niku kedane kali Jonggrang mergo nyimpen niki lho, Pak. Coba to sawangen ukurane. Bandung Bondowoso. Jonggrang. Iki bandunge kocluk lho. Nyapa kowe ku? Ora nek bandung kadangku masa semono gedine. Dol gundul. Kowe aja cengok nemen-nemen. Sikilmu lho kliru. Lho, bolongane kurang siji. Iki gak buntut to? Buntut mbahmu kono. Iki yo sikil, kiku kok walah yo. Dong, juk bandung kok katoke adijang. Jonggrang. Jonggrang. Sepet-sepet saune mentah diempet-empet saya ora betah. Aku teko ning papan kene tulung ladenono katresnanku ya Jonggrang. Wong orang ngilo karo kitoke dhewe. Nyapa? Sutik nyawang rupamu Bandung. Apa aku kurang elek? Kurang bagus maksudnya. Kurang lagi kurang elek Pak Panjeno. Dadi wong lanang aja sok kegeden rumangsa. Sendro Pak Des, sendro Pak Des. Apa? Iki lho sendro iki. Walah. Sendro gamelan langsung kok karo Mardi iki kok ganggu. Jenengmu sapa? Wapuk sih Cak. Tak gandrung bengi iki gelem ora gelem kowe Jonggrang. Rukun Islam. Gandrung apa pelinge piye to? Ora oleh kuwi. Sing roman-roman kan akeh. Karepku ben iso mualaf lho Pak Dene. Sinebut pahlawan putri. Alah bocah ayune kaya ngene ayo manut aja. Bandung aja kurang ajar. Alah pertama terus kalem Sri Kuning Mustika Tuban. Aja kaya ngene Bandung, aja kaya ngene Bandung. Kurang ajar. Terus aku bakon. Minggat. Alah mojo kaya pitik jago arep babon efek terus akrem plek gitu. Rasane kok Bandung. Aku tresno karo kowe wong ayu. Masa kukute jagat aku ora bakal nampa katresnanmu Bandung. Sopo iki? Mbanmu iki. Biongban. Aduh, kangen karo kowe Biongban. Bandunge ngragas men to. Kangen kali mbane, Pak. Wah. Putra Kanjeng Sirolawe. Ayo ilinga Bandung. Apa Dajeng? Aku ora bakal nampa katresnanmu. Sampeyan imut Bandung. Bengi-bengi njaluk ngemut. Bandung budek. Lah ngomong apa? Emut. Oh, emut ki eling. Oh iya. Waktuku kecil aku tak tahu yang penting. Aku kira pentil, aku centil gak tahu ngapain. Alah wis gelem kowe. Aku bar karep berhoi. Suka aku ya kesetrum lho. Dok prangkung bojo negara. Manut to ya wong ayu. Mah Bandung. Upama kowe kelakon dadi bojoku kowe bakal nyuwun apa? Nyuwun ambulan. Gawe ya apa? Momot kowe kuwi. Ora ora Jonggrang galak men kaya brimop. Mas ya wadon ora Jonggrang kuwi pendekar pegel ora ati bapakku mbok pateni. Dendam kuwi. Dendam aku. Alah dendam kuwi bapak wis tuwa ya wis kena asma. Kalau wong mati saiki entuk beras akeh. Wis Bandung iki. Kangkung bojo negara. Mah Bandung mah. Bebel. Iya, iki lek bawa iki bebel. Wiratmo. Hop. Iki lho. Kanes ya amit aku ayu-ayu. Bandung Bondowoso wis ora sambok terus nenekmu ngalembono aku. Wekasan. Aku metuku kapan? Sik urung aku duwe begono sik. Durung. Ora ndang metu-metu. Iki sik gandrung sik urung jaluk serono. Kok koyo anoman. Kuwi dapukmu ki lho apa, Ndruk? Kula buta e.
Ora ndang dikon metu-metu. Ayo Pak buta. To aku duwe bebono sik. Wekasan sringune buku. Wis ora usah mbok terus nelek mung ngalem lek mung gandrung aku Bandung. Dadi kusumane bangsa. Kowe pancen nyoto-nyoto tresno pengen ngepek bojo aku tenan. Tak rewangi pecahing dodo utahe ngludir aku tresno karo kowe. Ngono ya Bandung. Pancen nyoto-nyoto kowe pengen ngepek garwa aku duwe bebono. Kowe iso minangkani apa ora? Bebonomu apa wong ayu? Ngono ya Bandung. Heeh. Aku gawekno anak cacahe 1000 Bandung. Anak 1000. Candi kok anak. Alah, limoe dengkul seyek kok apa meneh. Kaya yaya manten pertama kaya wah limoe dengkul geder kabeh. Njaluk apa kowe? Aku nyuwun mbok gaweke candi cacahe 1000 ananging sadurunge parah esuk candi kuwi kudu dadi Bandung. Ayo buktekno kowe iso apa ora? Bakal tak turuti penjalukmu. Coba buktekno Bandung ayo. Piye? Toprak kok srepek nyeluk yo deng tang tang deng tang tang deng. Oh, geteran ya. Padang karet tolok ukur kerawitan lho kok kleru lho. Mo nem. Keduren ra penak ora antep malah. Sing kaya biasane lho, kula teh apa to aja niru lambiku. Deng teng teng deng dong dong deng ngono. Orang gawe cangkem iki dituthuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizka aftar birahmatika ya arhamar rahimin. Kopat kapit setan ora doyan demit ora ndulit. Peso mlengkung jenenge arit. Sendok mi jenenge supit. Nemplek ning kathok jenenge pecirit. Jin setan pripayangan metu aku Bandung Bondowoso. Ayo gendruwune. Jin setan pripayangan metu telat. Aku wis metu. Metu ya? Ya, neh. Setan yang doyan demit orang demit. Demit. Jine matane picek tenane lho. Dalan ambane sampeyan neraki wong topo. Bodoh sawu. Astagfirullahaladzim. Ijem kok kaya ngono apike. Lah niki ngangge songkok. Mbon mualaf. Sin waya dawuh. Bun enjang dedawah sonten, kula benjang derek sinten. Nek arep lamaran apa piye? Aku njaluk tulung ya, Jin. Tulung apa ya, Ra? Calon bojoku gelem dadi bojoku nek njaluk candi akeh 1000 ning suwengi kudu dadi. Aku rak matur karo Gustiku Jim sing paling ketuane Jim. Sanggup ora, Jin? Sanggup ketua Jim? Ah. Ketua Jim. Oh, alang gorene ketuane Jim to? Ketua Jim. Ya ampun, Jim. Ketuane Jim malah ngiler piye kowe? Mas, malah entek lianggaran iki. Wonten dawuh panjenengan damel ki napa Ndara? Gaweno candi cacahe 1000, Jin. Oh, mengenai ngoten kula suwengi kudu dadi. Kula serahaken Ndara wilahe kaya ngene. Kaya tadi. Sesek, dongamu iki piye? Omonganmu ora cetha belas to. Lah wong Jim iki untune metu ya ora jelas to, Pak. Pak ki kok goblok. Kowe ora tau ndelok Jim kuwi apa? Aku lho duwe situse Jim. Ora tau.
ora tau duwe aplikasi gym ki apa. Welahe kae bae aku ya lo gawe ya. Iya, goreng. Lanjut cepet yo, cari yo. Ono suara kiri. Suara kiri. Iki pitike dipangan kiri gitu ya. Suara pitik kok kirek breng metu. Lah kan marah esuk sembarang. Kok ana suara pitik derok. Wis rampung apa durung? Sampun derok. Wis rampung. Jograng, sawangan iki jograng. Candi Sewu wis dadi. Delengen ana sing Sinar Jaya, Apotek, Surya Mat. Kuwi candine api-api kuwi ana sing kuwi iki ruko-ruko. Iki jagep candi. Kuwi tenanan. Wis hitungan. Kowe wis iso minangkani apa sing dadi panyuwunku? 1000 candi wis dadi. Coba tak hitungi ya Bandung. 1, 2, 3, 4, 5 kae cacahe ana 500. 500 sing sebelah kono. 1, 2, 3, 4, 5 cacahe ana 2000. Keluwen. Lah bila tak njaluk 1000 dadi 2000. 1000. Oh, 1000 ta? 1, 2, 3, 4, 5 3000. Mosok punjul. Kok sugih men ya? 1, 2, 3, 4 yo cacahe ana 400. 900. Iki 400. Itu kan 400 berarti 900. Iki ana 50 Bandung lho. 950 iki sing iki. 50. Iki ana 40. 50. Ora neng. Piro iki? Ora neng. Piro iki? 49. 49. Pah marai iki lho candi gedhe dhewe ngentekno bahan iki. Jadi candi kurang 1000 Bandung. Gede candine. Wah, Bane entek akhire. bane entek iki. Bandung wis ora usah ngendho kowe. Tegese kowe ora iso minangkani apa sing ndak suwun Bandung. Kanggo jangkeping 1000 candi ora ana liya, ya mung kowe. Ae. Gareng roko. Gayamu koyo ngono, saiki dipatung to ki. Rasane iki lho. Poketan. Candi 1000 Roro Jograng pun dados. Pun dados nggih. Nggih. Aku ijazah dadi buta apa ora? Engko sing kok metu. Bodolan metu neh kowe. Niki diatur nembang Satu lagu Mbak Lucy Brahman, monggo derek jenengan. Rene. Kurang ajar iki nek omahku dhewe kok kowe dulak-dulak pipiku. Isin aku didelok tangga-tanggaku iki. Nggih. Ngono ki jenenge resopan ra ngajari karo aku. Kok dulak-dulak bokong bareng. Padang wambung pisan kowe. Mbak, keprok ngene iki lho, keprok ngene iki. Pun Niki ngeten Mbak Lucy. Sing rame nyuwune. Nggih. Niki nuwun sewu kula waos riyen dari Bumdesma Kecamatan Kauman. Permintaan tembang Lintang Asmara atau Tombo Kangen. Dari Bapak Pak Camat Kauman, Pak Tony Kristiawan. Terima kasih. Pak, Lintang Asmara niki musik ya Pak, napa saged? Lho gamelane apa-apa iso kok. Lho, sing nembang kari iso apa ora ngono. Ayo, sampean sing dadilan. Lho, nek kula saged to, Pak. Nggih. Piye to? Lulusan Indonesia mencari berkat mosok ra iso. Bakat. Iki saged Lintang Asmara? Saged. Oke, Lintang Asmara. Wah, njajal. Sing lanang jenengan ta Mas TB? Nggih. Oke, nggih. Pun to. Monggo dipun aturaken Lintang Asmara. Dados. Ponorogo, Jaya alami. Manis hati
Wah, larase jenengan pawedit, Pak. Ah nggih, wonten kados mekaten. Semarang, Pak niki. Nggih, meh. Meh nggih. Wah, ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng keluarga besar saking Taman Budaya Jawa Timur di Surabaya. Mas Bambang DS dan kawan-kawan ngaturaken panuwun. Insyaallah benjang dipun lajengaken dengan event yang sama nenggih Festival Budaya Mataraman wonten ing Ponorogo. Ning wilayahipun dereng dipun temtokaken tanggal selangkung Oktober Mas Tibi. Oh nggih, siap. Nggih. Lah kangge gemene wekdal mangke kalajengaken wonten ing Goro-goro nggih Mas. Siap. Kula tak mbacutne glaring crita. Monggo. Sugeng lenggah dumateng para pamirsa sedaya. Nyuwun pangestu panjurung dumateng Bapak Yatno saha Pak Ladikun ngaturaken panuwun sampun dipun berkahi. Ya. Yo rerakit mbacutne glaring sangkit. Ya, Nduk.